Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak. Sugeng Injing. Kita semua dalam keadaan sehat dan masih semangat dalam belajar anak-anakku semua di kelas 2. Anak-anak, ing ulangan siji iki kita mau belajar tentang basa ngoko-lugu lan basa krama alus. Yang dimaksud dengan ngoko-lugu yaiku ragam basa kang basane ngoko kabeh, ora butuh anane pakurmatan. Basa ngoko-lugu umume digunakake bocah padha bocah, kanca sapantaran, wong tuwa marang wong sing luwih enom. Maksudnya, basa ngoko-lugu itu digunakan untuk berbicara antar teman atau orang tua yang berbicara kepada anaknya atau berbicara dengan orang yang lebih muda, yaitu basa krama alus. Basa krama alus yaiku basa Jawa alus sing biasane digunakake nalika matur karo wong sing luwih tuwa. Contone, bapak nembe siram, ibu nembe dahar, embah nembe sare. Nah, itu contoh-contoh basa krama alus. Untuk memudahkan kita, Bu Guru menyajikan kamus kecil sing isine basa ngoko-lugu lan basa krama alus. Berikut ini. Aku, kula, kowe panjenengan, lunga tindak, menyang dateng, lagi nembe, maca maos, pasar peken, teka rawuh, saka saking, mau wau, apa punapa, wis sampun mangan dahar, ditukokake ditumbasake anyar enggal. Gladhen loro ing halaman 5. Tuladha utawa conto basa ngoko alus. Bapak lunga menyang Jakarta. Ing didadèkaken basa krama alus dadine bapak tindak dhateng Jakarta. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.